Yo. Yo. Singo Arya Wijaya. Yo. Singo Arya Wijaya. Wilujeng dalu para tamundangan ingkang udangan dalu ingkang kebak berkah menika Singo Arya Wijaya paring lelipur dumateng kita panjenengan sami panjenenganipun tasyakuran Bapa Supri Sagotra keluarga nyukuri sedaya nikmatipun saking Gusti Kang Maha Agung ngijabaken putra putrinipun mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo. Yo yo. Yo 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 yo. Dulur kabeh sak Nuswantara khususé ing bumi Ponorogo kene padha nyedhaka padha teka Singo Arya Wijaya paring lipur dumateng kita pangaksama mugi-mugi dadosnya berkah Bapa Supri Sagotra Wargaya Bala Singo Arya Wijaya.
Singo Arya Wijaya. Ayo. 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 Singo Arya Wijaya. Ya. Singo Arya Wijaya. Arat. Arata. Oha. Oi. Oha. Oi. Oha. Oi. Oha. Wah. Oi. Oh. Ah. Oi. Oi. Ya. Ya. Oi. Ah. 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 Singo Arya Wijaya. Oi. Oi. Ya. Ya. Wow. Wow. Wah. Ah, ya. Oi. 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 Ya, ya. Oi. Oh, ya. Oi. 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 Ya, ya. Oi. Oh. Oi. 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 Ya. Oi. Ah. Oi. Oh. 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 Ah. Oi. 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 Ya. Ya. Oi. Ah. Ah. Ya. Ya. Ha. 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 Oi. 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 Amuk. Amuk. Singo Arya Wijaya. Amuk, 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 kremus, kremus, meow, meow, wah, oi, oi, amuk, amuk, oi, oi, amuk, amuk, oi. Wow. Oi, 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 oi. Wow. Oi, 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 oi.
ya. Oh iya. Oh. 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 Ayo. Oh. Oh. Meow. Amuk. Ah. Oh ah. Ah. Oi. Ayo. Oi. Oi. Ja. Lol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 
Amuk-amuk. Kremus-kremus. Au. Woi. Ayo. Woi. Ah, eh, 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 eh. Eh, ah, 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 Ayo, maju kene boloku kabeh. Simo Arya Wijaya. Hae, hae. Udah.
Toh, toh, ora ndrompokane. Kowe mau Krusinga Arya Wijaya. Toh, toh, Lur. Iki kok wis sumuk. Jatile yo sik padha kenduren. Warokane sik ndelok bal-balan iki saya wengi kok saya adem jarene. Pramila gendang kae padha kadang. Dulur-dulur adoh padha teko mau mlumuk gini. Ayo gendang paring libur terus nih. Engko selak udan iki keadaane kok kaya ngene. Mesakne baku-baku. Ayo Jawa, gendang dilanjut. Yo, monggo ingkang badhe joget. Ya, oi, oi. Oh, ayo, Singo Arya Wijaya. Ayo gek nang nyedekinin boloku kabeh.
mungkar lan Iya. Hae hae. yo He sa he. Hae hae. sa ae ae la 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 hasbunallah wa ni'mal wakil gombrasto mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti keliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan mong limang waktu kanggo brasto mungkar lan Ayo. Hae hae. Yuk yuk. Ah, toh, toh, ora ndromoan. Dulurku kabeh ing Nuswantara khusus ing bumi Ponorogo. Pandemen seniriok Singo Arya Wijaya. Iki jadile kok ora ndang teko iki samarku keturun. Wadya bala. Ora ning swarane iki nyanti padha nah. Oh isi tok. Praga dulurku kabeh ingkang sampun hadir padha rawuh wilujeng dalu dipun sikicaken nyuwun pinarak lenggah. Nggih, dipun rahapi sedaya pasugadanipun ingkang sampun pikantuk sing rung oleh ya sing sabar. Kimang ya syukuran gedhen Bapak Supri saputra keluarga. Wis muga-muga manten saribit kendang mapan bubuk traya wis kesel. Yo, ayo. Iki nglipur manten saribit gen rada gayeng-gayengan. Heeh. Dilanjutne. Monggo. Iki Mbak Yeni karo Mbak Fitri iki nyanyi bareng duet. Mbak Yeni. Mbak Yeni iki ngantuk emosi ora nyekel mic. Ayo, bolo kabeh Singo Arya Wijaya. Nggih. Gendang diubahne gendang mara kabeh kene. Yo. Yo, Singo Arya Wijaya. Bolone ndi ki, Lur? Ayo. Oi. Ayo Singo Broto. Kowe mang apa keturun to, Li? Oh. Diderekne jaran loro kok kempit kabeh. Wah. Yang aneh. Surabroto. Bentang ini. Ae. Lara kaya Waduh. ganggunan Mas Yeni. Kowe kok wis tangi nih Mas Yeni.
Allah Singo Aryo Wijaya. Padha nyedhaka kene. Iki ana ing aleme Bapa Supri Sakotraku aku. Paring libur lur. Ya. Lara padha yen sabar Nduk. Yo ngas pas tua, ya rada ndol lakune. Cuma ngrungope parem, urung tak roh. Biasane kedhi, ora ndelok. Ya, lek glogok. Oh, ndongkone ya. Monggo ya. Ayo. Mas Yeni matur suwun pawonipun Kang Parung Tekan. Inggih Kang Mas. Jangan lombok Mas Yeni. Monggo. Jan napa suwah punika biduane
Arang kono Singarya Wijaya. Pangapunten Bapak, kok Nggih. Nimas Yani pripun? Bang? Nimas Yeni. Sampeyan buka ya Man Nimas Yeni. Ngoten to. Heeh. Oh, alah ya Allah, pangapunten. Swantenipun niku wis jatuh mongko Menawi siang nggih panggah Nimas Yani. Nggih, leres. Kadang ya ono. Monggo. Nggih. Alah nggih. Napa swatene sekeca saestu lho. Empuk niku. Nggih, Wah. jan kados tela. Wis jan. Nggih. Rong blondot. Nggih. Monggo. Monggo. Oi, oi. Ya. Ya. Oi, oi. Ya. Ya. Pitung sasi ngawasi gane kok ngenteni. Empong sliramu banget bagus kang dadi ati. Rena bengi ngatana sata ipi-ipi. Jroning ati kangenku setengah mati. Jeneng kula ya Mas ya mbak jenali. Ngelingono rikala jaman semana. Sliramu janji aku setya nganteni. Lair batin tresnaku terus ngati kangen Kangen. ngene rasane Rindu-rindu. rindu-rindu wong bagus kowe tak tunggu Kangen. kangen apa tabane Rindu-rindu. tabane kudu ketemu lapa muda Anake. Singo Arya Wijaya. Ae, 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 ae. Asik. Apik tong sasi ngawasi gane kok ngenteni. Mung sliramu banget bagus kang dadi ati. Rina wengi mung terus tak impi-impi. Ora nglompoan. Iki wis monggo ge disiapne jatile le. Nduk, karo nunggu kanca-kancane. Iki wis tabuh songo. Ayo ndang siapne jarane. Ayo, papat sik ora apa-apa. Oh, 3 4 cilik. Nah. Ndang jarane ndang ditunggangi.
Ah, Cilike wis pinter lho ki aja. iya. Aja ngenyek cilike lho. Ora maido. Ah, dulurku kabeh. Ing wekdalu menika bengi iki kan gedhen paring libur wonten keluarga ageng Bapak Supri sagutra keluarga Singoarya Wijaya melok-melok ndonga muga-muga putra putri khusus Paden Saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo Nduk, jarane ndang ditunggangi karo nunggu kanca-kancane. Yo, sing lagi teko, ayo gendang golek nggon lungguh. Ah, sing penak. Yo! Singoarya Wijaya. Wow! Sanggup batu sanyari tubuh rawi-rawi rakas malam-malam bukan. Woi! Oi! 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 Oi, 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 oi. Singoarya Wijaya sedya kang kondhang sak Nuswantara ana ing bumi Palaraga ing tlatah Trabak desa Rasakutha. Ayo iki jarane ka Pasar Paing. Iki jaranku. Ayo kono gandul kancane. Numpak kancane. Ayo. Ayo. Oi, oi. Ayo ditoto barisane. Yen aja nyelentik, yen aja nyawel. Jarane
Oh ya. Oh. Lah, kalah. Oi. Oi. Wah, ya. Oh ya. Oi. Oh ya. Oi. Oh ya. Oi. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ah. Ya. Ae, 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 ae. Sekolah kakek aku riko Ayo. Adalah. Ha. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Hop. Rasulillah Sholatullah pakai kerudung mata melirik kaki Oh ya. Hey,
oh ya, oh ya, oh ya, ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, hey, oh ya, oh ya, sek, oh ya, ya, oh ya, oh ya, ya, oh ya, ya. Halo. Dora. Ayo. Iya weh. Oh ya. Hop. Ayo. Oh ya. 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 Ah. Oh ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Ayo. Yo. Ayo. Ya. Ya. Ayo. Singo Aryo Wijoyo. Singo Aryo Wijoyo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Ayo. Singo. Oh ya. Ayo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh. Ayo. Ya. Oh ya. Oh ya. Ayo ndok. Ayo lo Mas Bolok. Ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya.
oh oh ya. Eh. Ya ya oh ya ya. Ya. Ayo. Singkong. Allah. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Ayo. Wah, singkong. Ayo. Anu serang roto. Ayo, tunggu dulu. Lo. Oh ya. Oh ya, oh ya. Ya, ya. Ya, ya. Iya dong. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Oh, ya. Plaktung, So. plaktung. Lo. Sampai bawah. Ya, yo. Yo. Wae. Dulurku kabeh. Pandemen sendiri yok Singo Arya Wijaya. Genep cacahe iki. Ya, yen dilajeni mumpung sik padha sumuke. Dur. Ayo. Iki jadine cacahe ana pira iki, Brot? Itu apa 8, Brot? Ciro 7. Sing loro mini. Iki regenerasi di Singo Arya Wijaya. Yo, lanjutke. Lak wengi. Mesakne mantene lek kewengen. Ayo. Singo Arya Wijaya. Winarak lenggah dumateng sedaya pandemen sendiriok. Di sepeda nilek lelungguhan jajane golek dewi-dewi. Ayo. Apa wis ora elingan sumpah janji ngomong marahku sinet sen lintang bulan jarine tresna ngomong marang aku wis nganti teluk Lo. nanging sriram
ora bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kenyoliya ya. ora nyono Yo. Joko malah kok blejani wis nasibku kudu pisan karo sliramu diajeng pancen abot jroning ati mergo aku ora bisa Lilo atiku wis lilo nagar batin kulo nanging aku gowo mergo atiku kabeh tresno Zozo Singa Arya Wijaya Sina kesena lintang rembulan jarene tresnamu mung marang aku wis nganti telung katiko nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah kok blejani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu pancen apa jroning ati mergo
ya ses Arya Wijaya. Yo. Carane ambekan sih. Ora ndelowani. Wow. Munggah ne wah. Walang kek. Yo. Dulurku kabeh, ibu-ibu raga khusus ing Nusantara Indonesia. Yo. Arya Wijaya. Sendiriok undang Nusantara. Oi. Selalu teringat. Woi nak to. Yuk. Ya. Ayo. Go.
Oh ya. Saya bengi saya rame to. Wah, seto. Ae. Yo. Ae. Oh ya. Ae. Saya bengi, saya panas wedi. Wah, padha gobyos. Ingeti. Dulurku kabeh. Ayo. Ketang sing urung mlumpuk, ketang padha mlumpuk. Oh, ayo. Arya Wijaya. Sahabat itu. Yeah.
Enak itu. Ayo, ayo tuh balik Nando. Ayo. Ayo Nduk. Wah, apalah tata, ada iya. Bakwa jahat masuk neraka. Wong gendang ditoknik, lepeni, gendang diudal ongkone wong. Wilayah. Ayo. Singo Aryo Wijaya. Ya. Sak Tancak puteran, itu. rong puteran bar kuwi bocah gandongan. Mesakne mantene. Amblope. Oh iya. Pak Hei. kali. Oh, Hei. oh. Ayo. Oh ya.
Ayo moblong tinggal jagung tolong uang Rujak uni rujak wong dipeni hati-hati lapo wong ibu pati bilang Ayo, bujang kandongnya siap nih. Bujang kandongnya disiap nih, Le.